Panus maning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Balendawa. Wah setan ora. Iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki Kiai Bendro ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kowe apa aku sing tekaning mati terang mati mati. Iya iya. Mendak alon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu atus pundi Yai menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai tumunten Kakimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi non ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sapraptanira panakawan ning ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing Tulamanu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih padha rarja sapraptanira tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Paring pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan lho nggih. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to.
Nggawa apa? Mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insap Sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petro Kandung Bola Pandhawa Raja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petro. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Pandhawa Raja Sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Apa kok? Ayo cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen dayangan kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petro Dalem Padhararja Sapraptamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padhararja Sapraptamu. Mengantunipun Darawarku Dara. Tansah pinanganing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenana idak ndasmu. Mengantunipun Darawarku Dara wilujeng bekti kula kunjuk. ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Darawarku Dara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petro Padhararja Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petro ndak tompo. Bagong Padhararja Sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tompo. Petro Kantong Bolong Padhararja, Ndarana kula bekti kula. iya ya Petro tak tompo. Bagong Padhararja, Ndarana kula bekti kula. iya tak tompo. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Golekke wong wae. Golekke wong piye? Maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang sok jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sambi Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yo gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak.
kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajembel ning siji mawon mboten wonten sing iso napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha. Atiku keloro-loro, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrek bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapakne iku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora usah omong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhae esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wis ora gelem do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengo nunggu bapak bengi-bengi nika. Do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk, guk ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do teng cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkata ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip,
pengen bapakmu ki lestari le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana sinwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 atur ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir, Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleke kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kuwi rakon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebab ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti.
Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye. Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu ki piye wedok? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nengke mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nengke mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nengke mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klimasada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe itu. Ha iya. Pun nggih crita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Kamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan kelawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulih karo mampir golek Bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ha jare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ayo? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong.
Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur walik. Kualik, hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ming turta kok kualik pemikir aja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mangparingke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken Dansunan Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhake Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep apa? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isamu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani swaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sapenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe.
Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngapa. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel nggo tampa bapakmu. Ning Langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang negara. Ayo metu jawe raden negare ati. Wah. Werkudara. Iya. Arjuna kula wonten paring adhawuh.
Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tumuli ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung. Maringake pustaka Jamus Miang Jimat 5 Soto. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, sing wigati ayo budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndarawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. yo barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna ulunten maring dawuh. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun Paramadal Pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata sakundur ngedatun jeluk saking gambaran ana kinapit gambaran gading. Kadheraken sangganing Plomban Ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Nararata wau. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ana apa walik kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tak wis padhais kok kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sedewa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Kosek, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku? Antasena piye?
Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ketaman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuwamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka, kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga mak cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung mak cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuwamu. Ha nek nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Klimasada, sajake wis diparingake marang wong atuwamu ing Ndarawati. Wah, janji wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Klimasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengsaning para kawula sak negara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyaning praja ing Ndarawati. Nek kabeh mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar. Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe iki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sakarepe dhewe. Ning pancen wataku kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus miang Jimat Klimasada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Klimasada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon? Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula, kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekaca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan ki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan ki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya aku percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndarawati nggone mboyong pustaka Jamus Klimasada, Mak Cilik. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsaran. Oh. Nalika semanten sigra sedakep saltu juga nutupi baban hawa sanga. Ngenengaken cipta Raden Sedewa tanana kang pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurweng dat. Eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Raden Sedewa. Ana wujud Brahmana ingkang katingal mudha tumaruna kagiat Bambang Antasena wae.
Pinter tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sediwa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik Arnendi, aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kanan negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang gawa pustaka Jamus Klimasada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu mak cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tekon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku nderekke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndarawati ngboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada Antasena. Kurta Srama Panggah Wagut Katinyo Mawukyat Ira wang-wang piye ngandel ora kok Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe. Malah ora mung Patih Praguta, sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener, dheweke ketok apik, wong liya ketok elek. Kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sakbenere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani ro dheke. Ketitik ora ming Patih Praguta. Tak sawang Ndara Karukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe. Ya mulih yo Gang yo. Hah? Mulih. Engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe. Yo mulih yo. Wis rasa dadak piye-piye mulih matur karo bapak, Pak, aku ora sida mboyong para Pandhawa di pustaka Jamus Klimasada. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati, jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae engko rak bapak mikir dhewe, bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo kemana yo. Gong, ketoke limati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar. Masa mengo to? Weh, sapa iki, Tra? Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar Modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa?
panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Ya ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Anu kowe Petruk. Ya. Soalnya cangkem kuwi kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwan. Sowan sinuwun Prabu Puntadewa. wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suwatu saat bapak niku pari pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nek ngono ngendikane Mak Jlik Sedewa iki mau bener. Mangkane sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to Ketemu. teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. lho, lunga teng pundi? Kuwi kudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Kare Baladewa. Gleleng to? Heeh. Aman reng tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Pratih Pragota. Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Cilik Sedewa. Aku kudu mbantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Persi mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora mbantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawuh ning Karang Kadempel kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegebluk. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jajalan cukup laning bawono." Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono, muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi Heeh, anu iya. Anu nggih.
Ngono kuwi. Terus Metu njaba. Lah ora dadi. ha iya. Sing ra dadi Perange lho. heeh. Metu njaba ora ya metu njaba bareng wis bingung le do golek anduk. Gong, ora neng iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Akandara Garuk Kacandara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja adepono. oke, siap. Carane Kowe tak ewangi. le ngewangi. Kowe maju petukno Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satria petuk ya bener. Kok iso? Kan muni kowe tak ewangi ning maju petukno Kakang Garuk Kaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane Iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. wah gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, Nah kuwi masalahe. Nah sampai kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja sapa? Kowe aku terus. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae terus. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya terus. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok sene. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garuk Kaca ora bakal potol. Soale ngedrat. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Mriki napa? Pripun? Moh ababmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong kula satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan, Gong. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Lan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis ge tata-tata. Ing Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Nek wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena iki wasar jeblok wetenge. Gus, Apa? sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang. Siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh.
Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis biar ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Buan klepret ya men kuwi. Nek ana arah-arah ambles bumi carane piye? Ya sepaton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho Gong, nek ora nyoto buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong gong gong, hati-hati lho Gong gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Aduh. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa Metu Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Menggari munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ra jamak-jamak. Tulung ngitungke terus. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongane wonge. Wah. Kaya balon itu ending. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis Pak ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap aja kuwatir, aja kuwatir. Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawur Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo si Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungsa.
nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Ya aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Limasada. Mongko pustaka Jamus Limasada ilang. Ha ta? Ana? Iya. Ilang mergo digawa sinuwun Ndarawati. Kula ming muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Limasada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungsa ora tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Ming kari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun Brara Gatotkaca. Gong, le nangkis telat le. Apa? Heeh. Kok bathuke metu getihe? Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndara-Antasena piye ya lek mbelane? Gus. Gus. Ndara-Antasena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Heeh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut lara. Mbacut mlethek sirahe. Tonya Gatotkaca itu turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya tenan, ombene oke tokke tumburi tenan. Wen luweh.
Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entos aja gong. Ah, kamulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna marga layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryaning Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candhak sirahku ngono dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning bali neh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin piye? Tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu. Ora aku arep ngaso kae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndarantarja kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndarantarja. Ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kuwi bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono aku ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Iki arep gleleng ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong nggih Ndarantarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe
Kowe wani karo Sing Mandura? Ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun murung kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Sambatos. Nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku? Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Rasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang arep melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Dondome men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok. Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panus maning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petra ora minggat sing arep aku glandang negara jebol wae. Mlayu, Tru. Bola. Ayo, iki Tata Mandura Prabu Baladewa karo ini. Nesu tenan nek kae. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak. Manis-manis jalan suwane Bagong. Petra ora mikir glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan.
maune kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngono go. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora. Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyotampan bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Wis senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani milara dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petruk wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Ning niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separohe. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulane mau kok jarem-jarem ki apa to? Boli irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru? Dire pengilonmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik aja. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae ta. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye, waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggal. Anakku nggih. Anakku wong Centara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki.
Ojo kaya ngono. Petro. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku ki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petruk Kandhong. Wonten dawuh sinuwun. Wih, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Weh, adalah Antasena. Apa Pakde? Edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang, Petro. Nggih. Terus kersane Petro kan ngono. wonten dawuh. Wih, ada. Ya pancen ngono, Petro. Ah nggih. Nyai Kresna endi, Petro? Wah kula mboten ngertos. Edian. Sanjaya lagi Dharma Wisata, Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena. Apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, Cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjodipati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, Wonten dawuh. goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu, Petro. Sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane, Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Nggo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke, Petro. Iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakaremu. Antasena, Piye, Pakde? pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas rawatan jawrate manging Baladewa. Ini nyata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Oh ngambeyen. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu kuku ngarepe iki. Loh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro dalane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko. Edian arsa manijati ning alam jagat kang pinunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panus maning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa? Nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi.
Iki Kyai Nenggala, iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kyai Bendro, ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kaya apa aku sing tekaning mati tenang mati mati. Iya iya. Mati ora ya. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan nalika sawana pun Kakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ana negara Ngamarta. Nggih. Nanging lha kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya koncatan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing mantu negari Ngamarta Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan ngersanipun Kanjeng Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontenanipun negari Ngamarta. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lakon sing aneh-aneh. Aneh-aneh kados pundi? Mara to gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Wis kendhau. Rabu. Koko Rabu, kula aturi rem sawetawis. Sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Lah dalah. Nyayang ling Darma. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring adawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, latri emut, kok ora Bu, latri emut, latri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe saka ngendi, Kresna? Kok isih gabres? Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomong aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manungsa tatanan manungsa jajaran ing atase derajate aceple kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndrawati. Setyaki wonten timbalan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada, wigatine iki lari nambak rengganing projeng Ndrawati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndrawati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndrawati. Mengkono to Yai? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah.
Wah, setan mbok kuwi menungso kon salense kuwi. Kuwi kon salense kuwi. Dirajati aceple kok ngembari Parangnata mandur Prabu Baladewa. Koko Prabu? Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndarawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudsu? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo salin. Salin no. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene ngestaken dawuh. Antasena, piye Pakde? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndarawati. Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure Batur kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye, Pakde? Mikira jangkae kae. Ya narto jangka. Lho, kuwi para Antasena mbombong kuwi, Antasena. Antasena. Piye, Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Panakawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep ana Mahjati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Ora tak mak rada ngarep ngene. Ora omongane ngedangklang nang kene. Ya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dheke ora
Ngaku kok Koko Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndrawati. Lah aku mengko ora ngamatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen pustaka Jamus Lumasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling aguna ing wujud nata Ndrawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nanti? Truk. Rene Truk? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndrawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilek karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bumandura kepareng lenggalang mripun wonten Garing Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang manajal saka sela-selaning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo aku ya budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya. Sumayana sumawur
Semarika den prayitna semuriris samuriris eko balik Nala garing dalem ndara ana kawan Petro wonten timbalan Gus Bagong dalem apa ya pancen kanane bapakmu kaya mengkene iki nganti ora mubah ora musik nggone nandang raga kula piyambak malah bingung kok Den lihat jeng ngrangkani bapak niku pripun monggo ya nek digotong niku ya abote ra jamak-jamak arep dipresake ya wong ya menelan biaya yang terlalu banyak monggo kula kali Petro kali Bagong niku wong sekeng ning ra pun nonton ngendikane bapak nek panjenengane niku nuwun sewu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 sinambi mun di Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mengke enten ature bapak sing ajeng kunjuk ngersanipun ndara-ndara Pandhawa wah Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen panjaluke Semar perkara Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada ora susah dadak walang ati mara kaki Pustaka Jamus kelima sada ingkang mbok gawa marang Projing Darawati tumrap aturna marang Semar Badranaya Werkudara sing awas paningalmu Yayi jejering satriya aja gumampang siadi ngadepi lakon kanthi netra lahir nanging gunakna netra batin tegese piye tegese pun Kakang ora mboyong Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada pun Kakang ora rumangsa kaparingan Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mbok menawa siadi wis tanggap apa kang dadi kersaning pun Kakang kang mangkono iso dipesthekke lamun Pustaka Jamus kelima sada ilang digawa nata Ndarawati ing sejatine dudu pun Kakang Werkudara Pramara remangus wamya ngambrang ati karunaning kaswase yaneng marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja long-long lalu mangulati
Apa pancen bener mangkono? Yayi. Yen pancen si Adi kurang percaya kelawan apa kang dadi aturingipun Kakang Mara Gage Arjuna kula wonten maring adhawu. Ora usah dadak wedi kangelan. Dina samengko Dimas wis presa dhewe. Lamun pun Kakang ora mboyong pustaka Jamus Lima Sada. Kakang Mas nyata ingkang sawetawis sarawipun Koko Prabu Ndrawati kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kakang Mas Jodipati nyatanipun negari Ngamarta. Kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Wah, yen ngono pancen bener. Apa sing dadi ngendikane barep kakangku? Yen ngono aku keluputan perkawis nganti aku tega nundung kelawan Sedewa. Ora Udara. Agahan tanpa pitung wekasan keseluruh dalan sing kleru. Ya. Aja banjur wisuh lumung ngentasi perkara. Tegese piye? Ayo digoleki pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kinarya waluyaning Kakang Semar Badranaya angka 2. Si Ading wis wani nundung lawan kadangmu si Sedewa. Sedewa kudu bali ki nangka dadi jangkeping Pandhawa 5. Wah, Dipol aku njaluk pamit tak rampungane perkara iki. Kakang Semar aku nyuwun pamit Kakang Badranaya. Aku nyuwun pamit Kakang. Kresna sinayang manggel. Oh.